Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat karunia Allah terbagi tiga. Satu, gembira dengan nikmat itu, bukan karena yang memberikannya, tetapi semata-mata karena kelezatan dan kepuasan hawa nafsu dari nikmat itu. Maka ini termasuk orang yang lalai, ghafil. Orang ini sesuai dengan firman Allah, sehingga bila mereka telah puas kegembiraan, puas gembira dengan apa yang diberikan itu, kami tangkap mereka dengan tiba-tiba. Artinya kami siksa mereka dengan tiba-tiba. Dua, orang gembira dengan nikmat karena ia merasa bahwa itu karunia yang diberikan Allah kepadanya. Ini sesuatu yang sesuai dengan firman Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Katakanlah, karena merasa mendapat karunia dan rahmat Allah, maka dengan itulah mereka harus gembira. Yang demikian itu lebih baik dari apa yang mereka kumpulkan. Ini biasa dari wartawan yang nututi. Nah, orang ya kepondal-pondal. Ketiga, orang yang hanya gembira dengan Allah, tidak terpengaruh dengan kelezatan lahirnya nikmat, dan tidak karena karunia Allah, sebab ia sibuk memperhatikan Allah sehingga terhibur dengan Allah, lupa dari yang lain. Maka tidak ada yang terlihat olehnya kecuali Allah. Ini sesuai dengan firman Allah, katakanlah hanya Allah. Kemudian biarkan mereka dalam kesibukan mereka berkecimpung dengan bermain-main. Para bapak, para ibu,
kula panjenengan tiap detik, tiap menit, tiap jam, tiap hari, tiap minggu, tiap bulan, tiap tahun, terus oleh nikmat saking Allah. Terus mboten nate mboten. Tiap detik asal kenikmatan saking Allah. Meripati saged nyawang. Kupinge saged krungu. Irunge kenek kanggo bernapas. Irunge saged mambu. Tangane saged obah. Sikile saged mlaku. Nuwun sewu. Lesane iso ngomong, iso ngemplok, iso ngumbi. Niki kenikmatan Allah tiap detik. Tiap menit. Tiap jam. Nggih, kira-kira mulai saking tangi dados salat subuh. Niki mancik terbit matahari. Mulai niku pun kenikmatan terus. Tersolat subuh mlebu ning pawon cetik geni. Gawekno kopi sing lanang. Ati kopine kopi susu. Susunya pas. Kopinya mantap. Nggih, dek wingi duwe simpenan singkong. Singkonge digoreng. Nggih. Eh, bar ngoten bareng-bareng ambek sing lanang, ambek sing wedok, ambek anake. Anake digawekno teh. Ibune gekno teh, bapake kopi. Cate kopi kental. Nggih. Iku iso-iso mun sarapan. Tapi wong Jawa ngarani niki dereng mangan. Maso singkong sak piring. Nunggu sik dereng mangan. Mangke kira-kira jam 09.00 pun mulai nggih. Segone wis mateng, pecele wis mateng nggih. Atik dibarengi pisan iwake bayek. Bayake bayek teri. Pun entek rong piring. Niki awan maneh segone wis mateng maneh. Niki segone lawe rawon. Niki sore maneh mangan maneh. Niki lawe niki napa lodeh. Lodeh iwake napa iwake pindang. Wis sampe rong piring gak kerasa. Duh niku kenikmatanku terus. Lah wong menanggapi kenikmatan sing kaya ngeten iki kados pundi? Ana macam telu. Kenikmatan terus mboten nanti leren. Ini sampai dalu. Dalu ngenten kenikmatan malih. Di samping kenikmatan delok-delok TV, kenikmatan jiwit-jiwitan mbek sing wedok. Banten kenikmatan napa malih bantingan ning amben. Niku kenikmatan kabeh. Dadi enten wong sing nanggapi kenikmatan koyok niki koyok wedhus. Koyok kebu. Dadi bendina mripate saged nyawang kulali sing maringi nyawang sapa. Nggih. Kupinge bisa krungu niku lali sing maringi saged krungu sapa. Lisane saged ngemplok panganan, saged nyedhot omben-omben. Niku sing maringi sapa?
Nggih. Nek iso tuku rokok di Samsu, nggih. Disedhot metu genine, metu bluke sing maringi geni iki sapa? Nggih, sing maringi metu bluke iki sapa? Nyedot rokok ngerasa nikmat ku sing paling nikmat sapa? Kulali babar pisan. Paring Gusti Allah. Kronolali sampai yura syukur. Kronolali yura sampai gelem dikir. Kronolali dikongkori badah yura budal. La farqa bainahu wal bahaim. Kurano bedane ambek wedhus. Kurano bedane ambek ayam. Kurano bedane ambek sapi, ambek kebu. Masya Allah. Bro Bapak, niki orang yang nanti akhirnya akan berbahaya. Berbahaya. Berbahayanya dos mundi nek selalu lali Allah, lali Allah, lali Allah. Diparing nikmat lali Allah, nek diparingi sakit isini muring-muring tok. Sing wedok diseneni, anake dipisui. Nek ngacung sing ngono sapa ya pengen roh. Masya Allah. Kapan diparingi sakit niku lali mbek Gusti Allah apa meneh sakit diparingi nikmat mun lali kali sing paring nikmat apa meneh sakit sing gawe sakit ku sapa niku nggih mun lali para bapak nek mun lali mboten purun istighfar nggih. Para bapak, penyakit sing diparingan keteng manungsa niku ada beberapa tahap. Ono penyakit sing diparingno ku memang siksaan yang pertama di dunia. Niku kapane diparingi sakit lali sing gawe sakit. Diparingi sakit ora sabar. Diparingi sakit isine wadul-wadul tok. Geremeng tok. Ini adalah siksaan Allah yang dipercepat di dunia. Loh Bapak, nek kita paringi loro. Loro aku iki loro sing model apa? Ya model iki siksaan, ya didulak awake dhewe. Nalika diparingi loro iku apa sabar apa ora? Apa diparing lor ku muring-muring terus apa ora? Diparingi lara ku sing disalahno apa? Wong sing wedok gak melu apa-apa lho, salahno terus. Sing gariat lara ku adangmu kurang mateng lho. Lha apa kesamben cekek? Lah gitu Pak, sing kasar pisan ngono ben paham. Kanjeng Nabi ku nek dimasakno nek ora demen yo gak maido, nek gak demen yo gak didahar. Nggih, kapane demen yo didahar, wis dipangan maido. Duh, mboten. Lembeke nek lara ku abi dipaido, gara iki, sebab iki wali nek sing gawe lara saking Gusti Allah. Iku wabeh ujiane Gusti Allah itu adalah dipersebabkan dari kesalahannya sendiri. Tapi wong biasane ora krasa. Nggih. Duka kesalahan niku napa kesalahan mergo maksiate. Napa kesalahan niku mergo teledor ibadahe. Nggih, napa kesalahan niku adalah karena nggih cara makan, cara minum, niku para bapak, apa kesan karena gaya hidup, renten apa gaya hidup nih,
pola makan, pola minum, pola tidur, niki sok jenenge kesalahan tapi gak kroso. Oh bapak dikandani nek mari asar menjelang maghrib ojo turu, kandani turu. Bar maghrib ojo turu, tunguru. Nah niki jenenge pola hidup. Nemanku bismillah ngunu lu, gak gelem. Ngombeku titik-titik seripit, alhamdulillah. Seripit, alhamdulillah. Langsung klok, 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 klok. Nah, akhirnya katutan dud gak roh. Loh, ini jenis kesalahan. Apa kesalahan ini karena berbuat maksiat? Apa kesalahan ini karena tridur ibadah? Napa kesalahan ini adalah tidak benar gaya hidupnya. Pola hidupnya, pola makannya tidak benar. Ini kalau Bapak sing dadekno ujiane Gusti Allah sakit. Enten tiyang niku diparingi sakit niku tujuane pancen menghapus dosa. Menghapus dosa. Kuatah banget kiai-kiai alim-alim ibadai suwai pendekatan diri datang Gusti Allah niku maksimal tapi kok malah diparingi gerah sampai suwe niki pancen penghapus dosa kita nggih ngoten nek diparingi lara muga-muga iki dadi penghapus dosa. Tapi syaratnya ya sing sabar. Katik wadul-wadul. Katik muring-muring. Bapak bapak. Lah kok wadul dokter? Niku mboten wadul. Perbapak mboten wadul. Lek dateng dokter. Niki njaluk waras ning Gusti Allah. Lantaran dokter. Larek ditakoni kalih dokter keluhannya apa? Terus sampean matur ngeten-ngeten, itu bukan wadul. Nggih. Mboten kok wadul. Tapi memberi tahu datang dokter kersane mempermudah pemeriksaan. Nggih. Niate mboten wadul, nggih. Niate aweh, nggih. Aweh kabar nggih, tentang kondisi yang dirasakan. Mboten kok wadul-wadul. Yang ono dokter lantaran tapi njaluk waras ning Gusti Allah. Mboten para bapak senajan ngeten niki yo angel Pak njamen terus pundi. Nggih. Lah iki jenenge penghapus dosa. Enten sakit niku penghapus dosa. Mboten kok kuwabe sakit menimpa orang itu jenenge siksa. Yang dipercepat niki mboten delok dhisik wonge. Baya arwani niku wonten tempat tidur matang-matang, dari diliwatno irung, niku bertahun-tahun. Lajeng enten sing sakit niki para bapak meningkatkan derajat. Meningkatkan derajat diparingi sakit mboten kok namung sabar. Mboten kok namung mboten wadul-wadul tapi diparingi sakit merasa ridho dengan apapun yang diberikan Allah. Ridho. Wah niki ngunggahkan derajat. Nah, para bapak, kapan itu yang niku kali kenikmatan Gusti Allah wis lali, kenikmatan lali, kenikmatan lali. Nembun sakitku tambah lali dengan Gusti Allah. Kadang-kadang Gusti Allah digremengi. Layo kosrene ud'uni astajib lakum. Kula niki pun nyuwun teng Gusti Allah ben dalu kula niki nggih pun tahajud. Pun dikengken usah teng dokter kula nggih pun
telas kula nggih kathah. Lho, ngoten Gusti Allah kok mboten saken kalih kula. Lho. Apa Gusti Allah dipahitu. Yang sing nomor siji niki para bapak niki biasane malah diparingi nikmat kathah kalih Gusti Allah. Nggih. Dadi wong kapan nali Gusti Allah ku biasane usane sok diparingi berhasil. Sok sedane akeh terke kathah pabrike kathah. Nggih. Mboten purun niku syukur teng Gusti Allah. Yang sing berhasil usane donya ku sampean kandhani, Pak, ayo Pak malam Selasa ngaji tambak beras ngoten. Gelem amorong. Niki para bapak mun lali kalih Gusti Allah. Niki didhawuhaken wau kapan tambah kenikmatane, tambah lali ning Gusti Allah. Tambah kenikmatane, tambah nemen, nggih. Oleh wani-wani teng Gusti Allah. Tambah kenikmate, tambah ora syukure ning Gusti Allah. Ben kawitan pengin di penggawian niku pendek takon-takon kiai. Kiai, usaha kula kok jatuh terus niki kedai terus pundi? Ini, maca ngene, wiridan ngene, atimu sing mapan. Aja lali-lali kapan pun dimanapun iki diwaca. Nggih. Bareng wis berhasil usane tambah, tambah lali. Nggih, ijazah yai ditinggal. Wis merasa keberhasilan dari usaha sendiri. Engko eling-eling mawon sinten jenenge Karun? Masya Allah, sapa sing gak aruh jeneng Karun niku. Sampai kula sampean kabeh ning sarean ngebleng, lapo sih Pak pengen roh te napa jenenge dinai harta Karun teng pundi. Masya Allah. Lho panjen Karun niki para bapak kula citakaken winginane asale ngoten ahli ibadah kali Nabi Musa wong jek misanan kali Nabi Musa. Nggih, jek misanan. Kali Nabi Musa niku ibadah sampe bathuke niku ngapal kaya dengkule unta. Nggih. Nggih, niki saking ibadahe niku. Anake kathah. Terus suatu saat Nabi Musa niku dikengken nulis Taurat nganggo emas. Nggih. Matur Gusti Allah, emas saking pundi Gusti kok mboten gadah emas? Ale Gusti Allah diparingi ilmu kimia. Nggih. Ban diparingi ilmu kimia saged damel emas piyambak, cukup kangge nulis kitab Taurat. Bangeten ngesakno dateng Karun, mau Karun niku sambat mawon. Isano yo Karun tak paringi ilmu kimia iku yo. Tapi cukup lo kanggo awakmu, anak bujumu, kanggo sangune ibadah. Nggih. Diparingi Pak ilmu kimia, langsung gawe emas, suke. Barang suke, suwe-suwe jamaah lali. Kawitan nggih ora jamaah dhuwur mbek asar. Suwe-suwe subuh yo gak jamaah. Nggih. Dangu-dangu belas nggih. Dangu-dangu yo seminggu kumpul pisan yo ora. Cara wong esan ku teng kan Jumatan. Niki pun mboten. Nggih. Para bapak nggih. Ditarik zakat jerine pemerasan. Sampai akhirnya gawe fitnah Nabi Musa. Yeah. Nabi Musa difitnah ngetengi wong. Yeah. Masya Allah, para bapak. Kekayaan Korun. Yeah. Winginane kula terangaken jenengan. Kunci satu. Niku beratnya hanya 2 gram.
kunci. Kunci satu beratnya 2 gram niki kangge buka kangge nutup godang 70. Kunci satu beratnya hanya 2 gram. Nah, akeh kunci spiro mboten diitung akeh. Kuncine karun niki para bapak nggih. Niki mboten kuat diangkat unta nek mboten unta 100 mboten kuat. Jumlah kunci ini kok. Pada kunci satu untuk 70 gudang ku hanya 2 gram beratnya. Iki dikumpulaken ngoten nggih beberapa karung ditumpakno unta. Niku saged terbawa nek unta 100. Pada kekuatan unta 1 berapa ton? Nggih. Para bapak. Dah mergo kenikmatan tambah kata, tambah lali ning Gusti Allah, tambah wani ning Gusti Allah, tambah mengingkari, nggih. Malah Nabi Musa sing nulung malah difitnah pisan. Akhire nopo, nggih? Bareng Nabi Musa difitnah oleh Kajibil rawuh Musa, bumi diserahno awakmu. Bumi telan karun. Sak wadya balane, nggih sak pengawale. Niku ambles kabeh ning bumi, ambles harta bendane ambles. Lah padahal simpah harta benda niku teng pundi-pundi? Nggih sak donya niku ana. Ada yang di pulau yang tidak berhuni, enten sing teng riko, enten sing benua ngriko. Lha wong semonten kathahe, Pak. Lho saiki mulai bingung golek harta karun ning ndi kowe. Lah, para bapak niku beberapa nggih kisah-kisah, beberapa hikayah yang menangkan wong ku nek lali ning Gusti Allah, tambah kenikmatane tambah lali Gusti Allah. Tambah kenikmatane tambah lali. Ini kalangan kita niki bejo nek ana mung duwe fasilitas diparingi mobil kanggo ngaji, diparingi kendaraan kanggo ngaji, diparingi alhamdulillah. Rata-rata nek wis duwe ngoten kok ngaji, petuk masjid mawon dadah to, dadah. Selamat tinggal. Pada biyen niku masyaallah sadurunge sugih. Wongen yang masjid, ngu masjid. Kalau bapak barang wisuke, otan. Ditambah-tambah kenikmatane, tambah adoy ning Gusti Allah, tambah ingkare, tambah mboten syukure. Naudzubillah min. Lajeng sing nomor loro farihun bil minan min haitsu anna usaida minatan miman arsalaha wa nikmatan miman ausolaha. Para bapak sing nomor loro wong oleh kenikmatan saking Allah ku merasa bunga. Bungae mergo rumangsa nek kenikmatan ku iki saka Gusti Allah. Rumangsa saka Allah. Nek liwat saka menungsa, kados winginane Allah iku hakikate. Banjur liwati liwat sapa? Liwat Pak Haji Iko. Kapan ngerti liwati Pak Haji Iko hakikate saka Gusti Allah? Ning Pak Haji nggih berterima kasih sambil mendoakan jazakumullah ahsanal jaza. Maring Gusti Allah bersyukur nggih. Maring Gusti Allah bersyukur. Tapi niki tasih dereng sempurna. Dereng sempurna niki nembe rumangsa. Rumoso kenikmatanku soko Allah. Kenikmatanku soko Allah. Merasa bunga, mergo iki fadlun wa rahmatun minal. Tasih dereng nyawang Allah.
kasih bunga delok lahiri kenikmatan. Lahiri kenikmatan nopo? Kenikmatan iki kenek tak gawe anu, kenek tak gawe anu, kenek tangwe anu. Nggih, mencukupi keluarga, mencukupi kebutuhan, mencukupi membuat masjid, mencukupi membuat madrasah, mencukupi perjuangan ini dan itu. Ora bapak niki cara lahire. Nggih. Banjur cara batine napa? Cara batine wong iki saking Gusti Allah, nek aku iki diparingi kenikmatan Gusti Allah, berarti Allah merhatekno aku. Nggih. Tapi durung nyawang Gusti Allah. Pak, sampeyan dereng nate kenal kali wong jenenge Abdul Ghani. Iki bejane nek jenenge Pak Abdul Ghani ya seneng. Abdul Ghani iku kawulane zat kang sugih, iku biasane wonge sugih biasane. Abdul Ghani. Dikirimi Abdul Ghani, muga Abdul Ghani ku dapat laporan. Dapat laporan nenek wong jenenge Saleh. Wong Saleh. Ana wong Saleh melarat kena cupu. Wis bojone kena cupu, anake padha wong Saleh. Bojone ya Salihah. Anak iya sholihin. Iku api-api. Sak lenang, sak sing wedok. Sak anak iku api-api. Tapi kok dicupu melarat. Bis melarat. Nanti miskin bisa. Apa sih kita melarat sampai miskin? Wadik Masya Allah. Omay ditendang kuting beliung bisa. Ambruk. Pakji Abdul Ghani iki krungu beritaniku krungu. Nggih. Para bapak akhire kongkonan kalih buruwe iki kirimna ko ya Pak Saleh iko. Bojone Salihah, anake Salihin. Heeh. Ukirimna ho. Nggih, bandi kirimi duit kathah, Pak, mboten titik wong sak miliar. Dadi cukup kanu ngedekno omah. Sak miliar Pak. Cukup kanggo tuku sawah, sak miliar. Cukup kanggo diesel, kanggo ngelepi sawah, mun cukup. Bareng ngono yo gawe toko, sak miliar. Napa malah sak triliun kaya wong-wong iku. Sak miliar niku bungah wonten, bungah niki. Bungae siji keoleh, nggih. Duit sing kena digunakno kanggo iki. Iku jenenge lahire nikmat. Iku jenenge lahire nikmat. Batine nikmat iku tak gambarno iki lho, tak gambarno wong padha wong. Nggih. Tak contohno wong padha wong. Padahal aku kurung tawruh Pak Abdul Ghani kurung tawruh. Apa wonge ndek erek-erek dhuwur kencur? Apa wonge iku dhuwur? Apa wonge gendut? Apa wonge langsing? Aku yo urung tau roh. Apa wonge iku ireng? Apa wonge kuning? Aku yo urung tau roh. Apa wonge untune rangah? Apa ompong? Aku yo urung tau roh. Tapi aku kok demen ambek Pak Abdul Ghani, kok demen aku? Demene apa? Mergo aku diperhatekno ambek Pak Abdul. Iku jenenge batine nek nikmat. Tapi urung weruh. Nggih. Urung weruh. Dadi berarti senenge iku ada dua macam, siji seneng mergo kenikmatane kenek kanggo apa-apa kebutuhane, loro rumangsa diperhatekno ambek Pak Abdul. Nggih. Tapi niki para bapak niku isih kurang sempurna. Lah sing sempurna dos pundi? Masyaallah, nggih.
wis diparing nikmat sebab diparing nikmat dekok Pak Dulwoni moro pisan. Moro pisan weruh wonge akhir ambek duit sing sak miliar kura ketok, nggih. Padha ya panjen ditampani tapi ora ketok. Iki duit tak gawe omah kenek, tak gawe tuku sawah kenek, tak gawe tuku toko kenek, tak gawe peralatan garap sawah ya kenek. Niki pun lali sebab ndelok jebule Pak Dulwoni ku guwagah gwanteng. Wajahe cemlorot mesam-mesam. Lho, ora bapak, nek wis ngoten niku lali kabeh ambek kenikmatane lali. Sing dilingi namung sing weweh nikmat. Sementenu kita Gusti Allah. Dadi nomor siji wong sing lali nek kenikmatan saking Allah. Nomor loro seneng kalih kenikmatan lahiri mergo kenek kanggo apa-apa batine rumangsa diperhatekno Gusti Allah. Sing nomor telu mergo wis nyawang Allah lali sembarang. Nggih. Mun ghaibah amma sewa Allah wis lali ambek kenikmatane, lali ambek gunane sing dilingi pun nggih sing didelok tok. Namung Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Para bapak niki bagiane wong sing oleh nikmat saka Allah. Lah sing ngeten iki padane Quran, nggih padane kul Allah. Nggih. Hanya Allah. Dadi sing diketoki mung Allah tok. Niki wong sing pun tekan makom panak mengki sampai tekan takok. Para bapak, Imam Ghazali gambaraken. Dawe hikam niki digambarno Imam Ghazali. Imam Ghazali gambarno wong sing oleh kenikmatan saka Allah dibagi menjadi tiga macam. Niku digambarno Imam Ghazali kaya rakyat diparingi ambek raja diparingi jaran. Ana rakyat orang duwe kendaraan. Wong zaman biyen Imam Ghazali gawe contoh yo jaran. Kok mboten mersi to yai. Zaman Ghazali rung enek mersi. Dadi sing ngaku contoh kendaraan yo jaran, unta, keledai, himar. Imam Ghazali gambaraken ana rakyat diparingi kalih raja, diparingi dikirimno kalih raja. Iki terno iko, wong jenenge Zaid iko. Nggih, kirimaken Zaid. Wong Zaid boten gadah kendaraan, himar boten gadah, keledai boten gadah. Diparingi jaran suwai. Iki kangge kepentingane hidup. Napa kanggo tunggangan ning pasar, napa kanggo tunggangan napa kebutuhane. Suweneng, Pak. Kira-kira sing ngaji ngeten kok dikirimi ambek wong sugih. Moro-moro teko ning omah sampeyan enek wong nggawa mersi ngono piye? Kanggo mersi. Ah, para bapak, sing jenenge Zaid wong sing pertama niku suweneng oleh jaran. Oleh seneng oleh jaku krana jarane. Ya krana jarane niku. Mboten seneng iki kirimane sapa? Dikirimi raja niku lali kalih rajane sing kirim. Para bapak senengi mergo jaran. Wong sing seneng mergo jaran kurang ana bedane jaran kirimane raja
jaran golek ning alas, jaran nyolong iku padha wae. Sing penting jaran. Ya wong ngepan ngene iki kula sing disenengi jaran ya krana bedane. Apa jaranku dikirimi raja, apa jaranku oleh ning alas, apa jaranku oleh nyolong. Niki sing penting oleh jaran, disenengi seneng ning jarane. Niku sing dicontohno menungso oleh nikmat Allah senenge mung nikmate lali kali Gusti Allah. Lah wong sing seneng nikmati ku ya ngono, mbok kenikmatan ku diwae Allah, apa kenikmatan diwae padha manungsane, apa kenikmatan iku krana nodong. Nggih. Sing penting oleh duit. Nah niki mau sing digambarna kaya wedhus niku wae. Nggih. Nah, para bapak, niki sing pertama. Sing nomor loro, wong diparingi, dikirimi jaran kalih raja. Jarane mboten mara, mboten. Jarane mboten kok jarane, sinten raja, rajane mboten mara, mboten rawuh, dikirimi jaran. Seneng. Mergo jarane kenek kanggo apa-apa, kenek kanggo apa-apa. Nomor loro, kok raja kok merhatikno aku. Kok merhatikno aku. Iki rumangsa diperhatikno ambek raja niku lho sowan nang sampeyan. Padahal rum tau weruh raja niku jenenge sapa? Raja niku wonge kaya apa dering sumerep. Ngeten iki paham, Pak? Paham? Sing ngantuk-ngantuk bareng paham. Lho banjur sing nomor 3 niki para bapak digambarkan Imam Ghazali raja niku teko. Nggih. Utawa rajane mboten teko tapi tiyange dipanggil menghadap raja. Para bapak nggih. Bareng petuk raja, Masya Allah. Raja ni kuagah, jebule raja ni wadil, jebule raja ni loman, jebule raja ni bijaksana. Diparingi jaran ni kudu wemen, demene mboten kok krono jarane, tapi demene krono bisa nyawang raja. Apa mana dijak lungguh bareng pisan. Masya Allah. Wau darani aljam'u loh. Wes, kowe ngene ya. Jenengmu sapa? Kula Umar, Tuan Raja. Wes, saki Umar, ben esuk mrene ya lungguh mbek aku. Masya Allah. Senenge ya apa. Apa mana dijak lungguh bareng. Wong kula sampean kabeh darani kenal ngono tok wis buwangane polo nggih. Tunate takon-takon kalih tiyang. Saman pundi kula tambak beras, namine sinten Jamaluddin nggih. Nggih, sampean sinten Pak? Kula niki ponakane bupati. Lho, lagi ponakane tok lho iku. Wong kula mboten takon ponakane sapa. Jenengi sopo, mosok mboten kenal kalih Pak Buta, Buta kenal. Iki niku, niku paman kula niku. Nah, para bapak, napa male ndang dina dijak kumpul kalih raja, Masya Allah, senenge gak karuan sampe ambek jarane pisan lali. Nggih. Nggih. Lah paling kalau nggak bisa contoh ku gedang goreng itu enak. Gedang goreng nanti bucan nom gua ganteng dayok nengone gadis. Gadisiku ratu aklin pandai, ratu jamalin cantik, ratu bain seksi. Wis pandai cantik seksi bisa. Wenek mana ni buatan seksi anggun, anggun. Dayo, assalamualaikum, waalaikumsalam, ditemoni ya mbek gadise.
piye disuguhi gedang goreng. Isih anget-anget ngoten. Dadi cotep Pak kriyut. Masyaallah, ora ketat nggih. Lah niki ndayuh ning ngene gadis cantik, pandai, anggun niku warna telu, Joko niku warna telu. Siji kekemalan panganan. Sing disenengi ya gedange iku, nggih. Disuguhi sak piring teh, piring teh, lali karo sing weweh. Dadi sing weweh wayu, anggun, pinter ku ora eling blas, nggih. Sing dilingi ya gedange iku to. Jenenge kemelalan panganan niku lek tembung rada alus. Nek kuasa kok kemelalan badukan. Niku kuwasar mun welek ngono. Banjur sing nomor loro niku nggih. Nggih kali gedange nggih seneng soalé dipangan kok rasane enak. Padha wetenge esuk luwe pisan, wetenge sawaret nggih. Niki jeneng lahiré kenikmatan gedang. Batine apa? Batine alhamdulillah aku kok diperhatikno mbek gadis iki. Diperhatikno. Nggih. Ku rasa seneng mergo diperhatikno iku. Lara iku diperhatikno gadis niku Pak, masyaallah senenge gak karuan lho. Apa meneh sampe dheweki dhuwit duwe napa? Diketepi tok niku lho mesti jingkrak-jingkrak. Diketepi kok jeneng diperhatikno. Perhatian, lho, masya Allah. Jadi siji rasane gedang yo enak, kaku nutup kelaparan, nggih panjang yo luwe, seneng. Iki lahiré kenikmatan gedang. Batine apa? Batine aku kok diperhatikno arek ayu. Nggih. Bayo sing nomor telu, ban disukui gedangku yo dipangan tapi garo rasane gedang. Nggih. Pungan pangan jupuk maneh, pangan maneh. Tapi ora rasane gedang. Mergo napa? Mripate iku mecicil ndelok sing suguh. Dadi nikmate mboten nikmat gedang. Nikmate ku saking napa? Saking sibuk nyawang ayune niku. Nggih. Nabi sing diperhatikno kok idepe leh ngedit. Diperhatikno kok tangan apa mripate. Masya Allah, rai sak menekuk kebekan meripat luru tok. Masya Allah, wong wedok kok ayune koyok ngono. Koyok apa sih ayune, Masya Allah. Meripatiku balak bayak koyok meripati kidang. Ono singarani gak kidang, meripatiku balak bayak koyok meripati pedet. Meripati pedet rak cawaan terus tuh Pak. Aku tertarik aku mbek lambene apa kaya cucuke glatik. Napa? Aku ter aku terpengaruh mbek alise, alise kaya nun. Kaya nun. Wah, nggih. Aku tertarik aku ambek anume, nggih, ambek gulune, gulune mangulan-ngulan. Aku tertarik mbek mlakune. No, apa melakune kaya ular kilan. Aku tertarik ambek kentole apa jagung saontong. Aku tertarik wah wow. Niku krono tertarik niku tanggeme kemungan mangan gedang dimplok entek gak roh rasane mergo terpengaruh ambek nggih semanten ugi teng Allah Subhanahu wa taala. Niku diparingi jenenge tajalli, tajallil af'al, tajalli sifat, tajalli asma, tajalli zat, pun kenikmatan niku pun supeh, nggih, sing dilingi napa namung Allah Subhanahu wa taala. Oh Bapak semanten mawon nggih, mugi-mugi kita paring ilmu sing manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihi wa binal husna bi hurmatihi wa amitna fi tariqatihi wa muhafatim
min harfani rabbi fa'amana bi barakatihim bahina hurmatihim ma'amit nafi tarih fati min harfitan Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim ma'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi khurmatihim ba'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi fardud wilayya indah hajati ilaihi wala tunsini.